watu ing tandes nganti mawa pangorbanane Rama niki ora apa-apa wis kok menawa pancen garis Rama ya mung kaya ngene mung kuwi wae sing tetek lan tangguh Pak Adipati yen ana kitaling nggone ngobatke praja putraku sing Warna aja wedi kangelan kuwi melu cawe waduh sampun sang Swita Ratu Putri menawi mawi kurban ingkang Rama Kraton Tandes badhe kencar-kencar. Monggo pun. Jagat geger kimung telung perkara siji rebut Bangwasa loro rebutan bondo donya sing pungkasan rebutan wanita sedulur ora bisa akur nanging musuh sok kala mangsane besok karut iki gara-gara telung perkara mula yen to pancen kowe ngepinginake Kraton Tandes isih kencar-kencar gayuh kencana ana dalane ora ketango kowe tinggal mati kelawan wong tuamu ning aku saguh ngayomi kelawan kowe punten dalem sewu paman kula wangsa kersa panjenengan menika kados pundi ngendika kados ngaten Pak aku gondwe hak lan menang ana ing Kraton Tandes supaya Kraton Tandes ora kaperang-perang, Kraton Tandes ora kaponto-ponto, lan kuwe uga isih bisa ngrasake kamulyan ana ing Kraton Tandes. Siji dalan supaya bondo ora kliya Purbaretna kudu dadi garwane Gurawangsa. Salah. Pakati panjenengan. Sing salah kowe. Kalian Kanjeng Rama, Pak. Malah kapara saya ndodro tumindak panjenengan. Panjenengan kepengin ngayomi dumateng kula badhe garwa kalian Purbor. Paman Gurawangsa. Kepiye nduk Cahayu? Menapa sampun kapetan Kanjeng Jlimet? Kula menika sinten, Paman? Wis tak pitung bathi lan rugine. Tibane pitung Purbaretna kudu dadi garwane Gurawangsa Jalaran. Sadungkapan maneh Gurawangsa kang bakal lungguh minangka ratu ana ing Kraton Tandes Jalaran. Peranganing para prajurit perangan Senopati lan Nayaka Praja ana ing Kraton Tandes wis padha manungkul kelawan Gurawangsa. Mung kari kowe yen to kowe ngeman kelawan kawula lan kowe ngeman kelawan kawutuhan ing Kraton Tandes gelem kowe dadi garwane Gurawangsa. Nanging kula menika kapernah kulunan panjenengan piyambak. Panjenengan menika gantosipun tiyang sepuh kula, Pak. Sedaya pangandika panjenengan menika mboten badhe kula turuti.
Jalaran mboten saged menawi to kula kedah. Ponakan iki ra arane, ning yen kuwi ra dudu. Kok enak men. Ponakan pancen ponakan. Ning ponakan saka mangsane iso dadi penakan. Dados kados ngapa? Iso penekan barang. Hari kowe gelem apa ora? Paman Gurawangsa. Ngantos puputeng jagat kula mboten badhe wados. Anggonku angripih marang Purbarna. Nggih, ning kasunyatane atus sing atine Purbarna ngungkuli atuse Wakarang. Dene trimo tinggalake kraton Tandes. Jalan ora gelem tak pundhut garwa. Minggat saking Tandes. Minggat nggih pun wedok ayu akeh. Mbot ngomongke Purbarna sarasan. Ngono ya. Sing penting rak palu. Jagat ora sagodhong kelor. Wanita sing ayu lan ayune ngungkuli kelawan Purbarna. Upama iki dina durung bisa nggarwa kelawan Purbarna, sesuk golek wanita sing luwih ayu bisa lakon. Nggih. Kung Dawuh. saiki kraton Tandes Komplang. Mula ing kene. Komplanging kraton Tandes aku sing bakal nunggu. Cocok. Aku bakal tambah gelar jimat asma Prabu Gurawangsa. Ratune anyar bagus dasar muda taruna. Ning enten kuciwane. Kuciwane? Lho, daftar kepatihan Komplang. Aku ngerti lir ketemumu ya. Aku keputangan nyawa lan kowe. Nggih. Patih Gendroyuda uga wis tinggalke kraton Tandes. Teges dampar kepaten Komplang. Mula wiwit dina iki guna pangreka tak undhake derajatmu. Nggih. Minangka dadi pepatih ana ing kraton Tandes. Dados patih. Ijole nyawaku. Nggih, nggih. Guna pangreka. Dawuh. Nyebaro prajurit Juruwarta nabuh bendhe lan Biyawara yen to kraton Tandes saiki ratune anyar Prabu Gurawangsa tindake Ngestake dawuh pareng